Wilujengmu enjing murid-murid, dinten niki kita sedaya badhe nyinaoni babagan piwulang wonten ing serat wulang reh pupuh gambuh. Dipun gatekaken nggih serat wulang reh niku salah satunggaling serat ingkang dipun anggit niku dipun karang dening Sri Susuhunan Pakubuwana sekawan nggih menika raja ing Kraton Surakarta. Serat wulang reh niku saking kalih tembung nggih menika wulang tegese pitutur lan reh tegese pranata. Dados tembung wulang reh niku tegese ajaran utawa tuntunan kanggo nggayuh urip kang harmoni utawa selaras. Dados niku gambaran kangge patokaning urip, saged kangge patokaning urip. Utamane uripe para remaja ing mangsa sakniki. Serat wulang reh pupuh gambuh padha ingkang setunggal. Nggih menika niki nggih tetembungane nggih. Sekar gambuh ping catur kang cinatur polah kang kalantur tanpa tutur katula-tula katali kadaluwarsa katutuh kapatuh pan dadi awon. Tegese mekaten. Sekar kuwi tembang. Dadi gatra setunggal niku tegese sekar gambuh ping catur. Berarti tembang gambuh ping 4. Kang cinatur polah kang kalantur. Kang ki tegese padha sing nggih. Sing cinatur, sing diomongake polah kuwi tumindak atau perilaku kang kelantur. Terus tanpa tutur katula-tula katali. Nak umpamane ora diomongi tanpa tutur berarti ora dikandani. Katula-tula katali tansah bisa nandang cilaka. Kadaluwarsa katutuh nak wis kebacut mengko dadine katutuh dadi didakwa sing ora apik nggih. Mergo ya pancen ora apik mergo wis nindakake pagawean sing ala. Kapatuh pan dadi awon. Mengko dianggep sing barang utawa perkara sing awon, sing ala. Kuwi tegese pupuh setunggal. Sakniki pupuh kalih nggih. Aja nganti kebanjur, aja nganti kebacut, jangan terlanjur gitu nggih. Barang pola ingkang ora jujur. Semua hal yang tidak jujur. Kabeh sing ora jujur. Yen kebanjur kocur sayekti tan becik. Nak wis terlanjur mengko dadine ora sae, mboten apik. Becik ngupaya iku becike kowe kudu ngupaya. Kita harus berusaha ngono nggih. Pitutur ingkang sayektos menawa ngomong kuwi sing bener. Dadi nak ngomong kuwi awake dhewe kudu jujur. Ten kuwi tegese padha kalih. Sakniki padha 3. Pitutur bener iku. Dadi guneman sing bener kuwi ngono nggih. Sayektine kang ngikuti niru.
Dadi bener, ngomong sing bener kuwi apike ya ditiru. Nadyan metu saking wong sudra papeki. Walaupun omongan mau metu saka wong sudra papeki. Sing ora duwe apa-apa. Dadi sengsara walaupun keluar dari mulutnya orang yang tidak punya apa-apa, tapi kalau omongannya benar, yo itu pantas, iku pantes sira anggo, kuwi pantes dienggo. Dadi guneman sing apik kuwi pantes dienggo. Niku tegese padha 3. Sakniki padha sekawan. Ana pocapanipun ada peribahasanya. Dadi ana peribahasane. Adiguna, adigang, adigung. Adigang kuwi ngendelake kekuatane. Dadi mengandalkan kekuatan. Siapa yang mengandalkan kekuatan? Kidang. Dadi yang digambarkan, hewan yang digambarkan yang mengandalkan kekuatan itu kidang. Panadigang kidang. Dadi yang mengendelke kekuatan kuwi kidang. Adigung panesti. Nah, adigung kuwi wong sing ngendelke keluhurane, derajate. Kuwi sapa? Esti gajah. Jadi hewan yang digambarkan ngandelke keluhuran, derajat besarnya itu kebesarannya kuwi gajah. Adiguna ula iku sing ngendelke kepinterane kuwi kaya ula. Jadi gambaran kewan sing ngendelke kekuatan, kepinteran kuwi ula. Telu pisan mati sampyoh. Nak pawongan duweni sifat kaya ngono, mengko akhire mati bareng ora ana gunane. Dadi duwe sifat kaya ngono kuwi ora apik, mboten enten gunane. Ngoten nggih. Sakniki pupuh 6. Sikidang ambekipun. Si kidang kuwi sifate watake ngono nggih, ngandelaken kebat lompatipun, ngendelke cepat ketika dia melompat ngono ya, kuwi gatra keloro. Pan si gajah ngandelaken gong inggil. Nak si gajah sing dindelke kuwi gedhe dhuwur awake. Ula ngandelaken niku mandine kalamo nyakot. Nak ula kuwi sing diendelke handalnya itu mandi ketika nyokot gitu ya. Jadi kan ular itu kan berbisa. Jadi itu kelebihannya. Niku tegese padha 5. Pupuh padha 5 nggih. Sakniki padha 6. Iku umpamanipun, itu seumpama ya, umpamanya diumpamakan. Aja ngandelaken sira iku, nak kowe kuwi ngono ya. Suteng nata iya sapa kumawani. Anake raja sapa sing bakal wani? Iku ambeke wong digung. Kaya ngono kuwi, sifat kaya ngono kuwi, kuwi watake wong digung. Digung kuwi mau ngendelake agunge nggih, kaya gajah ya cah ya. Ing wasana dadi asor, engko akhire kuwi dadi rendah. Dadi ora apik ngoten. Niku tegese padha 6. Sakniki padha 7. Adiguna puniku. Jadi mau kan adiguna mau artinya apa cah? Ngendelake kegunaane. Ngandelaken kapinteranipun, ngendelake kepinterane. Samubarang kabisan dipun dheweki. Jadi semua itu dia bisa, dia paham. Sapa pinter kaya ingsun, sapa pinter kaya dheweke, toking prana ora enjoh. Dadi jane ning jero atine iki dadi bocah kuwi mau jane ora iso.
nanging sombong ngono ya cah ya. Dadi padha pitu kuwi nggambarake awake dhewe kuwi ora entuk sombong, ngetokke kepinterane, rumangsa pinter dhewe. Niku mboten pareng. Niku nggih penjelasan saking Bu Ayomi, mengko dipahami malih. Nek ora diterangke kan ora iso. Dadi mengke kedah digatekke video niki. Sampun nggih, niku penjelasanipun.